Saya berkali-kali matur ya. Mukjizat itu penting ya, tapi tidak sepenting logika kalimah thayyibah. Saya ulang lagi ya. Mukjizat itu penting, tapi tidak sepenting logika atau akal menyangkut absolutisme kebenaran hakiki. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundim minas sama'i wa ma kunna munzilin. In kanas illa sayhatan wahidah fa idza hum khamidun. Wa ma anzalna lan ora perlu nurono sapa ingsun. Utai ma iku nafiatun nafi ala qaumihi ing atase kaume Habib An-Najjar. Ay Habibin tegese kaum Habib An-Najjar. Mimbadi sause kematiane Habib An-Najjar. Ay ba'da mauti tegese sause kematiane Habib An-Najjar. Aku ora perlu nurono min juntin ing sekelompok pasukan minas sama sangking langit. Ay malaikatin tegese malaikat li ihlakihim krana ngrusak kaum atau bangsa Antokiyah nggih bangsa napa Ashabal Qaryah. Niku kaum sinten Habib An-Najjar utawa perkampungan napa Antokiyah kados wingi Ashabal Qaryah. Wa makunna lan ora ana sapa ingsun Allah munzilina iku zat sing nurono malaikat. Malaikatan tegese nurono malaikat ihlaki ahadin krana ngrusak wong suwiji. Ingkanat ora ana, makana tegese ora ana apa ukubatuhum, apa nyiksa ashabil Qaryah. Ora ana iku ila sayhatan kecuali sak bengokan. Sak teriakan, bengokan teriakan wahidatan kang siji. Soha kang nriyakno bihim kelawan ahli Qaryah sapa Jibril. Faidan mengko nalikane ngono. Ketika terjadi teriakan hum utawi ashabul Qaryah khamiduna iku mati kabeh, manane sakituna. Tegese anteng kabeh mayutuna terus mati kabeh. Ya hasratan duh cilaka banget, to getun banget alal ibadi ing atase pira-pira kawula. Manusa iku mok kawulane pangeran, cek tunane ora gelem iman. Haula. Tegese mongkon-mongkon ashabul Qaryah wa ghairihim lan yane haula. Miman sanging wong kadzabu kang gorono sapa man ar-rusula ing propro rusul fa uhliku mongko den rusak sapa man kadzabur rusul. Miman sanging wong kadzabu kang gorono sapa man ar-rusula ing propro rusul fa uhliku mongko den rusak sapa man sing kadzabur rusul. Wa ya tayya hasratan alal ibadu siddatu ta'allumi iku bangete ngrasa lara. Wanita uha utawi nganggo nidak hasratan alal ibad iku majazun majaz hadza. Tegese utawi iki iku awanuki iku wektu ne sira fakhduri mongko tekao sira mayatihim mir rasulin mayati ora teko him ing ashabil Qaryah sapa min rasulin sapa utusane Allah illa kanu kecuali ana sapa ahlul Qaryah bi iklan rasul yastaziuna iku ngenyek sapa ahlul Qaryah utawi iki dawuh masukun iku den giring mesti diarahno libayani sababiha krana nerangno sebabe hasrah, sebabe ketunaan nistimalihi. Krana mengkune iki dawuh alastizaihi ing atase ngenyake ashabil Qaryah al-muaddi kang nekakno ila ihlakihi maring dirusai ahli Qaryah al-musabbabi kang kasababno anhu saking ihlak apa al-hasratu dadi gedhe. Alam yarono ora mikir sapa ngake ahli Mekah ta tegese penduduk Mekah alqailu nakang ngucap kabeh lin nabi maring kanjeng nabi mereka komentar lasta mursala. Ora ana sira Muhammad mursalan wong sing diutus. Wal istifhamu te istifham li takriri krana takrir alimu tegese ana ta ora ngerti sapa ngake. Kam pirang-pirang utai kam khobariyatun bangsa makna khobariyah bimana kasiron kanggo maknane kasiron. Makmulatun ingkang den amalno lima maring perkara badha sause kam mu'alliqatun kang naklekno nganggurno lima maring perkara qabla kang sedurunge kam anil amali saking amal. Mesti amale lafat sadurunge. Wal makna uti maknane ngene. Anna saat temen ingsun apa ahlakna iku wis ngrusak ingsun qoblahum sedurunge penduduk Antokiyah atau sedurunge Ashabul Qaryah.
Kasiron ing kelompok akeh minal quruni sang pira-pira generasi. Ail umami tegese pira-pira umat. Annahum saat temene kaum sing dirusak, ail muhlakina tegese kaum sing dirusak. Ilaihim maring para pendusta, manane kaum Mekah, ail mukadzibina tegese kaum pendusta. Iku lair jiuna iku ra bisa bali sapa al muhlakin. Afala ya tabiruna ta ora gelem itibar sapa ngakeh bihim klan al muhlakin. Wa annahum tadawu annahum iku badalun dadi badal ilah maknane ilah akhirih badalun dadi badal masa yang perkara koblau kang sedurunge iki biri adil makna keran jaga makna al mazkuri kang wis disebut. Wa inan sedune kelakuan niki wa in kulun nganggo makna kira ayat sembiyen. Wa in kulun nan ora ana te saben-saben wong uta in nafiyatun nafi au mukhaffafatun ta mukhaffafah. Kullul khalaiki ora ana te sakabehane makhluk mubtadaun utawi dawuh mubtada lamma jamiun kecuali sak temene utawi kabeh ikladena mungguwe ingsun mukhdharuna bali kabeh. Lama bitasdid lan ditasdid lama iku bi mana illa kanggo manane illa o bitakhfifi ta kelawan diwaca takhfif lama. Falamu mongko tilam fariqatun lam sing bedakno wa mau tema zaidatun zaidah. Wa ing kullul lamma jami'un. Ora ana utahe sakabehane wong lamma jami'un kecuali sak temene kabeh. Utahe lafaz jami'un khabarum mubtada. Masmuunat keseden kumpul kabeh ladena ana ing sanding kita indana. Fil mauqifi ing dalam ora-ora mahsan badha basim sause tangine kabeh. Muhdharuna iku den hadirna kabeh. Lil hisabi krana hisab. Utahe dawuh muhdharun khabarun dadi khabar sanin kang kedua. Wa ayatun niku dadi ayat lahum kedhe wong akeh alal ba'si ngatasé tangi sangka kubur. Utahe dawuh wa ayatun khabarun niku dadi khabar muqaddamun kang den disarjana. Muqaddamun kang den disino. Lan iku dadi ayat alardu te bumi almaitatu kang mati. Bitasdidi lan tasdid almayyitatu wa takhfifi lan takhfif almaitah. Kados kira kita wa ayatul lahumul ardul maitah berarti kira takhfif tapi ana sing maca mayyitah. Ahyainaha ngurip-ngurip sapa ingsun. Wa ayatul lahumul ardul maitah ahyaina. Ngurip-ngurip ingsun ha ing ard. Mubtadaun utawi dawuh ahyainaha iku qaulu mutaakhiru ba'da qaul ahyaina syaratun ila anna sifatin rabbi wa sifatun mawsufa sewahid. Wa ayatun niku dadi ayat lahum kedue penduduk Mekah al ardu te bumi al maitatu kang mati ahyainaha ngurip-ngurip ingsun ha ing ard bilma iklan banyu mubtadaun. Utai dawa al-maitatu iku dadi mubtada. Wa akhrajna lan ngetono ingsun minha sangking arat habban ing bebijian kal khintati kodene gandum. Famin hu mongko setengah sange al-hab yakulu namangan sapa ngakeh. Wa ja'alna lan gawe sapa ingsun fiya ing dalem arat jannatin ing pira-pira perkebunan basatina tegese pira-pira perkebunan minakhilin sangking kurma. Wa anabinan pira-pira anggur. Wa fajjarna lan muncrat-muncarno ingsun fiya ing dalam arat minal uyuni sing pira-pira mata air badia tegese sebagiane mata air liya kulo supaya mangan sapa ngake min samarihi saking buahe ikilah kabhab buahe bebijian mau bi fathataini samarihi wa bidammataini lan demlaro sumurihi sebagian kira apa liya kulo min samari sebagian apa min sumuri bi fathataini wa bidam mataini ini kira asabastan samaril matkuri tegese buah barang kang kasebut minan nakhili sanging kurma wa khiri lan dene nakhil. Wa ma amilatu aitihim. Jadi nggo mematahkan keangkuhan manusia Allah dawuh wa ma amilatu aitihim. Kejadian utawa fakta utawa kenyataan bahwa beberapa bijian, beberapa buah yang manfaat bagi manusia kabeh iku ma amilatu napa aidihim ma'amilat orang lakoni utawa orang menciptakan hu ing kabeh apa aidihim tangan-tangan mereka. Lam tahmal tegese ra iso gawe apa aidihim asamara ing buah. Manusa mletene ngono butuh kangkung, butuh buah, butuh makanan, tapi kebutuhan mereka semua enggak ada yang mereka ciptakan sendiri, tapi kok melete. Lam tahmal tegese orang lakoni sapa kabeh asamara ing buah. Manane ora iso gawe. Afala syukurun atau ana ta ora syukur sapa ngakeh an umahu ing pira-pira nikmate Allah taala alih ing atase wong akeh. Ya kula terangno nggih. Terus kula niku berpikir ngitung. Berpikir iku ngitung. Saya berkali-kali matur ya. Mukjizat itu penting ya.
tapi tidak sepenting logika kalimah thayyibah. Saya ulang lagi ya. Mukjizat itu penting, tapi tidak sepenting logika atau akal menyangkut absolutisme kebenaran hakiki. Ini disebut kalimah thayyibah. Napa kalimah napa? Thayyibah atau kalimatam baqiyah, kalimat sing napa? Abadi. Karena kalau Rasul itu selalu mengandalkan mukjizat, itu resikonya tinggi sekali. Satu, resiko bahwa mukjizat hanya disaksikan oleh orang yang hadir saat itu. Pokoknya rungokno wae, ngomong sesuai paham. Ya, resiko mukjizat apa? Satu, hanya disaksikan orang yang hidup di zaman itu. Kedua, itu pun mukjizat punya sisi yang dimana sesuatu yang spektakuler itu bisa dianggap sihir oleh yang tidak percaya. Terus ketiga, setelah zaman itu lama sekali, maka berita itu bisa dikatakan hoax atau bohong atau mana buktinya. Sebab itu Al-Quran itu cerita mukjizatnya Nabi itu tidak banyak. Soal kue muni akeh itu mergo kue nganggur, jadi terus seneng hal-hal yang spektakuler. Jadi ku bawaan wong nganggur, bawaan ora iso mikir, bawaan semi-semi uteke cek kafir. Jadi iman wae butuh mukjizat. Sebetulnya kebutuhan itu naif. Kalau terangno, kowe nak paham iki tak jamin wis. Paling pokoke dadi wali ndedekan napa? Wali ndedek. Wali ndedekan iku ya angger wong mukmin nggih napa? Wali dhewe kita. Tapi yo ndedekan ge coba yang kaya Si Abdul Qadir, Abdul Hasan Asadili, Abdul Al-Haddad, pokoknya wali wah itu maknanya loro. Nak wali tenan kok Said Abdul Haddad wong sing dikasih Allah, paham ya? Tapi nak ana dawuh ning Ihya kullu mukminin wali wah saben-saben wong mukmin iku wali wah maknanya wali wong sing disakeni Allah, paham ya? Terus maknanya loro. Ki makna sing ndi? Sing pertama sing kedua? No? Di pancen tenan setiap orang mukmin itu walinya Allah, tapi maknanya piye? Sing disakeni kok dikasih dhuwur temen. Sing disakeni. Lha iku sing kowe mlebu ayat Allahu waliyul ladzina amanu. Iku nak wali tenan dimaknani kekasih Allah, lah nak wali kaya kowe wong sing disakeni Allah. Sampeyan tak warai iman sing bener. Rungokno tenan ya. Saya itu tidak punya obsesi apa-apa di dunia kecuali saya ingin membawa kalimat thayyibah secara benar. Begini misalnya. 1 ditambah 1 berapa? Enggak jawab ya. Orang wes paut lah, paut cek TK. Sementing imannya bener. 1 tambah 1 apa? 2. Ketika kamu jawab 2 itu butuh yang membawa kebenaran itu punya mukjizat apa enggak? Enggak kan? Karena 1 tambah 1 2 itu kebenaran yang absolut. Sehingga kita ditawarin hadiah maupun tidak ya tetap bilang 2. Baik yang membawa mukjizat apa enggak kita tetap bilang apa? 2. Makanya sebetulnya minta mukjizat itu masalah. Saya andekan menyaksikan mukjizatnya Nabi rembulan itu terbelah. Andekan saya menyaksikan mukjizatnya Nabi Musa laut merah terbelah. Saya tidak akan tambah iman saya. Karena iman itu sesuatu yang absolut, yang enggak butuh legitimasi mukjizat. Sehingga minta mukjizat itu dari awal sudah masalah menurut Quran. Mungkin ilmu ini agak aneh bagi kalian karena kalian ini sudah punya utek-utek elek. Utek elek itu ya utek elek. Makanya harus tobat. Misalnya ana wong ayu, iku ayu ta ora? Secara objektif ayu. Terus kowe mendingan ora roh rasane, tarane elek wae. Lah itu kira-kira utek sampean begitu. Itu bahaya utek seperti itu harus ditobatkan, diruat. Cara wong Jogja diruat. Ning gone gunung, ning gone segara kidul, ning gone endi ku? Nggon ruwat ku endi, Mas? Kowe tau tak ruwat? Ning ndi? Ning watu apa? Kula nate mriko ping ruwat Mustofa ra gelem sirik jere. Nek gelem ren tak ruwat, biayai, paling tak piro? Kembang sak taman ya. Golekno ning pasar kembang. Tapi ora sarkem, pasar kembang tenan. Pasar kembang tenan, sini pasar iki lho maksudku. Pikirannya kok. Nggak kamu tak latih iman secara benar, betul ini. Saya nggak main-mainnya. Saya sampai ketemu Allah bertanggung jawab. Nggak tak latih. Iman sebenarnya hal yang mudah. Sangat mudah.
Satu ditambah satu itu berapa? Dua. Kamu mengatakan dua itu nunggu dikasih hadiah yang bedei apa enggak? Enggak. Lalu menunggu diancam apa enggak? Kalau tidak bilang dua tak bunuh, enggak kan? Karena kebenaran yang absolut. Lah, Allah sebagai Tuhan itu kebenaran yang absolut apa enggak? Absolut. Sehingga harusnya Allah andaikan tidak bikin surga pun kita tetap bilang Allah Tuhan. Allah tidak nakut-nakuti dengan neraka pun kita tetap bilang Allah itu Tuhan. Dan yang mengajarkan bahwa Allah Tuhan yaitu Rasulullah Muhammad gak perlu bawa mukjizat yang spektakuler. Sehingga mukjizat itu masalah. Makanya ada imannya sahabat karena mukjizat. Abu Bakar iman dengan kesadaran, Umar iman dengan semua khiyarus sahabat iman itu dengan kesadaran. Mukjizat itu hanya diminta orang-orang aneh-aneh, iku kafir-kafir elek, muni wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana minal ardi yambu'a. Jadi mukjizat itu diminta orang sing aneh-aneh, sing brengkel. Terus ya itu tadi seperti tadi, satu tambah satu berapa anak-anak? Ya sebetulnya dua, tapi kalau nggak dikasih papa tak jawab lima. Kalau kamu ingin iman masuk surga, utak kamu ijek kok catekan. Nanti ke swarga Gusti Jiran tak arani pangeran. Nah ora serah pangeran. Maka ini absurd, suatu yang absurd, yang buruk sekali. Sehingga orang-orang soleh pun, soleh-soleh kayak kue ini kan soleh amatir. Orang-orang soleh amatir seperti ini itu masih nanti digojlok sama pangeran di mahsyar, ditanya begini sama Allah. Dan saya hafal hadis kutsinya. Ayo kamu ingin keluar dari Islam amatir apa tetap begini saja? Keluar. Keluar kudu ngrungokno ngaji. Laulam akhluk jannatan wala naron. Ini kata Allah dalam hadis qudsi. Alam akun ahlan an uto'a. Saya masih hafal teksnya seperti itu. Kalau saja saya tidak menciptakan surga dan neraka, apa saya sebagai Tuhan itu gak layak kamu taati? Jadi ketika orang-orang soleh amatir kayak kue ning donya sujud Gusti, darane aku pangeran nggih Gusti. Opae napa? Swarga Gusti. Pas wis kowe pede ape mlebu swarga pangeran takok, umpama aku ora gawe swarga, aku tetep arani pangeran ta ora? Terus kowe mulih, "Budi Gusti ya, wong ndaran jenengan pangeran sing penting swargane, mboten jenengane pangeran." Oh neraka kowe. Karena kita bilang satu ditambah satu saja dua tanpa presentasi yang membedai atau yang uji memberi hadiah atau tidak. Karena kita bilang dua hanya butuh kewarasan, apa? Nak kowe waras darani. Maka orang-orang pilihan tuh malu kalau minta surga. Karena Allah tetap Tuhan. Andikan nggak menciptakan surga maupun neraka. Makanya andikan saya tidak menciptakan surga dan neraka, apakah saya tetap tidak Tuhan? Tentu tetap sebagai Tuhan. Di sini dibutuhkan iman yang kuat sehingga kita ada amatiran seperti ini. Ngapalo Quran yang mergono bonus umroh. Itu apa-apaan. Seneng Quran kok ngenteni rangsangan bonus. Kuliah gratis. Untuk jalur khusus itu apa-apaan. Kue gedeng yo keliru. Wong Quran saiki berkah kok kue gedeng. Tapi kayak setuju goblok tak jamin. Kue milih ndi? Goblok apa hasud? Pilihannya loro tok. Nara setuju hasud, setuju goblok. Ora terima goblok. Wong seneng Quran kok ngenteni rangsangan hadiah, seneng umroh. Quran itu kalamu kita, kalamu Robbi, ngendikane pangeran. Kok senengnya ngenteni bonus ini apa-apa? Kampungan banget. Loh, kalau kamu seneng suatu coba sekarang, kamu mengatakan langit indah, itu kan objektif, ya karena langit indah. Jangan sampai kita HP ini penting enggak? Oh penting untuk komunikasi. Tapi kira awakmu, oh serap penting. No. Kacau kan kalau semua hukum digantungkan kepentingan pribadi. Quran itu kalamu, wah selalu indah kapan saja. Meskipun kita tidak tahu untungnya apa kita senang Quran. Misalnya enggak tahu untungnya umroh apa enggak penting. Dari awal kita mencintai Quran karena itu kalamu Rabbi, apa? Ini kalamnya Tuhan saya mencintai dia. Saya mencintai Allah, maka yang berbau, yang tentang Allah kita cintai. Tanpa presentasi dapat hadiah apa enggak, menghormat apa enggak. Saya sebagai orang alim juga gitu. Saya enggak peduli sama hormat saya enggak peduli. Goblok kalau saya gitu. Segoblok-gobloknya. Saya orang alim diwajibkan mulang ya mulang. Dan saya mengharap ridhonya Allah. Terus gue ngaji, gue lihat ridhanya Allah, gue lihat itu. Selesai kan? Enggak ruwet.
Ojo kok kowe ngaji. Aku ngaji Gus Ba nak sida alim. Nak ora alim ra ngaji malah ra bakal alim. Ngaji saja. Lah iso alim gak penting.